Dumateng sagung pamiyarsa sutresna budaya ingkang minulya, bapak-bapak, ibu-ibu, saha adik-adik warga masyarakat dusun Talang Purut khususipun sugeng siang, sugeng pepanggihan malih kalian pagelaran campur sari reok singa bawana ing pundi dipun pandhegani langsung dening Bapak Marsum mijilipun sing dusun Talang Kulon
Kecamatan Senduro Kabupaten Lumajang ing siang menika makarya sami sesarengan Alvino Jaya Audio Sound System kolaborasi Ardis Multimedia kersa karawaken dening Sewilajat Bapak Sri Ibu Sri sekeluarga so Bapak Warno Indra Ibu Indra sekeluarga kangge margya rawuhipun para tamu kakung putri lan panjenengan sedaya para rawuh mina pambukan ning pagelaran panjenengan kudu mirsani kepiare reok singo bawono kembar tiga sung siang para rawuh sugeng amir sani nuwun. Para pamiyarsa kakung putri siang menika ing siang menika yo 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 Surah Ambon Tarubuh Sagung Perawuh Menawarna Sang Reok Singo Bawono Angus Kondang Kawoko Sakit Remonto Desa yo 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 monggo kemanten langkung rumiyin dipun tumpakaken reok singo bawono gilir gumantos nggih diura-ura karo tetembangan versi campur sari singo bawono pamundutan saking tuan rumah Ibu Indra kinen ngudang ingkang putra kanthi tetembangan sayangku sing ayu dhewe njaluk napa bakal tak usahake ibarate sak isi bumi nggo kowe sing tenang ya nduk sing tenang ojo kuwatir kabeh kanggo kowe lho wong ayu
Pamudutan tembang pambuka saking Ibu Indra sampun kemareng kula pinanggani. Dene mira tembang sajengipun Mbak Erlis umpama aku ora duwe dosa. Diwajutke. Untuk Sri Katon Makmur Jaya, bila mana sudah selesai, monggo kuda kencaknya dibawa masuk. Karena instruksi tuan rumah reok main duduk, nggih. Maka serkong untuk Mbak Artis. Wong liya. Iya. Iya. Nanging atiku wis kedung tresno. Kowe pamilih tresno liya. Bersama Alvino Jaya Audio Sound System, kolaborasi artis multimedia Mas Eko K Dawan Lor Sukodono Lumajang. Eh
ati kula. Aduh Gusti kuya no atimu. Pun nggih. Mantene wis numpak kabeh reoke diserep ikot tulungono. Salajengipun kita nderekaken lambahing iring-iring Jaran Kencak Sri Katon Makmur Jaya. Monggo Jaran Kencak Sri Katon Makmur segera masuk ke dalam teroboh. Para rawuh panjenengan makarya malih sareng pagelaran kita kebiar seni reok singo bawono. Angger dadak merait diangkat ponak-ponakane Bapak Sri, ponak-ponakane Bapak Warno, Bapak Indra, Ibu Indra kabeh ditumpakne. Monggo ingkang kepareng nitih reok kula nuwun celakaken dhateng sasana pagelaran pamundutan saking Mas Aril Febriansah putra penerus. Kepareng ngaturaken gending kabur kanginan dikarat wadon. Monggo putra-putrane sing purun numpak reok ditumpakne maneh. Aja nganti ana sing keri, ya. Bersana Singobawono campur sari Bapak Marsuk Talang Kulon Senduro Lumajang ingkang siang menika makarya sami sarengan Alvino Jaya Audio Sound System kolaborasi artis multimedia Mas Eko Uke Jalan Dieng Dawan Lor Sukodono Lumajang. Asik lho.
belani Yo milu karepe ati ya iyo Nampangi sun lakoni isun lakoni
pun nggih. Ayo sing tiga bareng disuwun marine areke ditumpakne. Pun nggih. Ayo reoke sing loro tiga metu. Iki sing tiga bareng marine iki ditumpakne. Baronge loro Mas. Nggih. Para rawuh bersama Alvino Jaya Audio Sound System artis video syuting panjenengan kudu mirsani tos pundi kiprah dadak merak singo bawono yo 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 hati-hati ger lo bersama Singo Bawono pimpinan Bapak Marsum Talang Kulon Senduro lo maca ya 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 hati-hati ger, hati-hati ger. Lolo, iya. Osla, ya. Ayo, awas, hati-hati. Ayo Singo Bawono, awas, hati-hati, hati-hati, lah. Yang ngono nger awas lah iya lah awas lah ayo iya bersama Singo Bawono pimpinan Bapak Marsum Talang Kulon Senduro Lumajang yo lo iya hati-hati ger
hati-hati ger, hati-hati ger, ayo. Ops, lah, ops, hati-hati, yo, ops, lah, iya, ops, lah, lah, ops, lah, iya, ayo, hati-hati, lo, lah, ayo, iya, lo, iya, lo, hati-hati ger, yo, lah, ayo, yo, ngono ger, nah, ayo, lo, ya, ayo, aus, lah, hati-hati, hati-hati, iya, aus, lo, ya. Ayo, lah, ops, iya, ops, lah, iya, ayo, lo, iya, iya, kono ger. Iya ngono ger, hati-hati. Yo, ya, ayo. La, iya. Ayo. As, hati-hati, yas. Iya, lo, yes, la, ayo, la, iya, oh, la, la, oh, la, as, hati-hati ger, lo. Ya, Lo bersama Singo Bawono, pimpinan Bapak Marsum Talang Kulon Senduro Lumajang. Yo, ayo, lo, ayo Singo Bawono. Yang ngono ger. Ayo. Iya, gebrak mana? Ya. Yang ngono ger. Ayo. Singo Bawono. Lah. Yo. Hati-hati ger. Lah, ayo. Ayo. Bersama Singo Bawono, pimpinan Bapak Marsum Talang Kulon Senduro Lumajang. Iya, oh. Lah, oh.
hati-hati. Hati-hati. Yo. Iya. Oh. Ayo. Iya. Yes. Ayo. Yo. Iya. Yang ngono ger. Iya. Oh. Lah, ayo. Iya. Oh. Lah. Ayo ger. Lo. Oh siap. Tarik mana ger. Yo. Ayo surat sing rame. Iya. Oh ya. Iya ngono ger. Dah. Yo. Ayo singo bawono. Lo. Ya, ais dah. La. Iya. Oh, la. Is Iya, oh. La. Ayo. Yo, ayo. Iya, la. Iya, oh. La. Iya. Oh. Lo. Ayo. Iya, oh. Yo. Ayo. La. Yes. La. Lo. Iya. Oh. La. Anger bersama Singo Bawono. Pimpinan Bapak Marsum Talangkulon Senduro. Oh macam. Ayo. Lo. Ayo. Iyo. La. As hati-hati. Lo, iya. Yang ngono ya. Ya. Lo, La. Ayo. Lo. Ayo. Iya. As hati-hati. Ya. Lo. Iya. Lo. La. Iya. Oh. La. Ya. Iya.
Para rawuh panjenengan sampun mirsani pagelaran pambuka kebiare Reok Singo Bawono. Mino pagelaran salajengipun panjenengan kula mirsani mudune widodari Singo Bawono ingkang ngarsa ngabiyantara asung pasugatan tari Serimpi Sekar Jatilan. Ayu rupane gandes luwes solah bawane sowan telipun Bapak Sri Ibu Sri Bapak Indra Ibu Indra sekeluarga kepareng ngaturaken iring-iring lagon Impenen versi campursari Kendang Kempul Singo Bawono. Semangga. Mbak Eni, impen-impenan lho Mbak Eni. Aduh dek. Vokalnya juga nih mas, sing kono mas. Liane sing kono ya nduk. Ora ana liane mung aku dhewe. Seneng temenan rasane kaya sing seratan sun angen-angen ya ora sampe lenteng ison impen mung rika
asanang temenan rasane kaya sing serapan sun angen-angen ya ora sampe lecet isun impen kapan bisa nduk yo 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 isun iki seneng temenan rasane kaya sing serapan sun angen-angen ya ora sampe lecet isun impen Jas tari Sekar Jatilan 6 jajahe siang menika dipun promotori dua penari handal Singo Bawono sing siji paring asma Mbak Isabella sing nomor loro paring asma sinten nika sing pinggir kono dhewe Mas Aril. Ah ayo. Ah iki Mbak sapa kae? Mbak Intan, Mbak Dina. Ah nggih Mbak Dina wis iki padha ayune padha lemune wis seneng aku kok jati lemu-lemu seneng aku kok wis monggo ben tambah gayeng ben tambah rame hajate Bapak Sri Ibu Sri Bapak Warno Bapak Indra Pak Ibu Indra kepareng dicaosi lagon nggih pambukaning lagon pamundutan sang Ibu Indra Mbak Denis Ojo Cilik Ati Dikarapaton.
marsung juragane talang kulon panggonane wis kenal pianguri golek ayo bisa regane ngerti barang arti luas segura uya angase make sepira-pira aku biar rindunya ayu ketelo-telo singo bawono ada Adis Production iki lama ayo aja cilik katile nunggunya lanang rasi buka titik jas arep oleh tanggalane mesti bae katurutan mati ya mula larane kudiangan kepilon wong liya hati menanti puja nyata sing dipercaya juragane talang kulon panggonane wis kenono pianguri golek liya bisa regane ngerti arah artine wae urang kembang angase make sepira-pira lan make aku kembang rindunya Nggih. Aja cilik ati tembang pambukon gelaring tari Sekar Jatilan. Tembang angka kalih. Kebareng Mbak Jerisa ngaturaken lagon apa wis ora kelingan eling jaman semono nduk ya. Kita goyang lagi bersama campur Sari Singo Bawono, pimpinan Bapak Marsum Talangkulon Senduro Lumajang. Iki lho versi jandute Singo Bawono. Sumpah janji
aku rep bisa duweni pun nggih lagune cukup kanten wekdal terbatas niki mangke sak bibaripun pagelaran reog tesih wonten adicara panggih temanten nggih ayo nduk ditata barisane sing rapi digoyang bokonge gaya singo bamono yo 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 Tari Sekar Jadilan minangka pagelaran pamungkas sang keluarga besar Yok Singopawono siang menika wontenipun Bapak Sri, Bapak Warno, Bapak Indra, Ibu Indra sekeluarga nggih. Kawin ngono para rawuh mangke dalu kita saged manggihan malih sareng keluarga besar Yok Singopawono kanthi pagelaran ingkang langkung meriah. Ayo pamit mundur nyang panggonane ketemu maneh karo dulur kening bengi mundure kenduk ojo sembrono. Ayo tak jalur pengiring gending sarka Madura sing nyaman Kak Toan.